lalu ma timur tak ya. Ana nek kuwi Dijelek Dik. lho lalu mobil apa? Dijelek. Apa kuwi? Doranda dan Siten tak ya. Ana nek lho ma mobil ton siton te sate tak ya. Bersyukur iso balik desa. Pemandangane yo apik kaya ngene. Udarane yo ijek seger. Panenane yo apik. Ora kaya nang kota. Anane ning kono mung gedung-gedung karo bangunan-bangunan. Kadang kuwi ana nggon sing kumuh bareng. Lah ning desa iki sawah bareng ki yo do dipancingi. Nak ning kota meh mancing yo dadak golek laut sik. Jan iki do mancing nang sawah ki apa yo ana iwake yo. Tak foto sik mumpung pemandangannya apik. Engko tak kirim-kirim ke kancaku menawa do pengin rene. Sapa ngerti sok desa kene dadi destinasi wisata. Pah. Karepmu piye? Di dalmu. Pripun to, Dik? Kowe iki. Enten apa? Karepmu piye? Pripun to, Dik? Awi ke ning alun-alun. Aku kok tinggal mulih. Jarene wong iki omonganmu kudu tanggung jawab. Mangkate bareng, baline bareng. Piye kuwi ngono? Sorry nggih, Dik. Oh, sorry. Mula Pak, nek ana wong liya gek luput, kuwi aja bengak-bengok. Nggih, sing penting tiyang niku saling menasehati to, Dik. Lah iya, wong kabeh iki wong nggo luput. Mbah kapan wektune iki dewe-dewe. Ya ora, Nggih to, Dik. mula ana unen-unen. Nek aku luput apa kowe mesti bener? Nggih, dereng mesti to, Dik. Ya kuwi. Tapi enten lho, Dik. Piye? Tiyang ki sing mesti rumangsa bener terus. Ah kuwi nak bener karepe dhewe, ngono wae aku ya iso. Paling bener dhewe ngono kuwi ya iso. Ah wong jenenge menungsa kok mesti kuwi, mesti jenenge menungsa. Kok saged, Dik? Menungsa, menus-menus panggonane dosa. Sing menus-menus napane, Dik? Ayo pikiran dhewe. Menus-menus. Ayo, Apane sing menus-menus? ayo. Oh, nggih, Dik. Wis kan ala dhewe. Nggih, Dik, niki mun cedhak, Dik. Ya iya. Dik. Lah niku kok kaya satria, Dik. Wah, iya kae. Parani ya. Ayo, Dik. Loh, le tekan kene ngapa? Larang kong Arep ning ndi? arep ning beteng. Oh, ayo bareng sisan ya, Tat. Bareng. Oh, ora kondo. Lah malah ninggal. Oh, jarene mau ngejak bareng malah Pak Dene ditinggal. Pancen cah nom saiki iki tumindak tak karepe dhewe, ora disupang karo wong tuwa. Sik, Dik. Lah jenengan niku ngertos mboten sebabe kok mlampahe mboten saged cepet. Ayo jelas ngerti aku mergo wong tuwa. Sanes. Apa? Lah niku mbok cobi dipresani. Apa? Lah sandale jenengan kualik. Di. Kualik sak. Mula Dik, nak kula salah niku mboten mesti jenengan bener. Ayo, kasih cepet. Wah, apaan barang kok? Loh, Dik. Wah, Nika kok tunggale pun dorseng nggih, Dik. ini apa ya? Oh, kelingan aku. Apa, Dik? Biyen ngono perkumpulan Nggih. jenenge Garda Nasional. Kuwi arep resik-resik kene. Ah, Oh, mbok menawa mau wis resik-resik iki dhewe ketinggalan iki.
ketinggalan iki, Dik. Ya wis ade saiki ning kono wae bagian kono. Nggih. Sing kene wis diresi karo Garda Nasional kan apik kae. Nggih, Ya Cik. wis ade golek nggon liya sing saya reget ya. Nggih. Ya. Dik. Kula tak pamitan kamar mandirian, Dik. Oh iya. Kong. Ah. Bangunan koyo ngene iki apike dikai gendera merah putih ya, Kong. Wah, yo apik idemu. Ya wis sok deh, buat ikut dulu sing gedhe. Apik tenan. Lah genderane sekolah ndi, Kong? Wah, yo engko dipikir ning omah. Saiki terus gesek sing bubut-bubut ki, ya ta? Ayo. Itu. Le, Nggih, Pak. wis kita sore. Alaren saya piye? Ayo, Pak. Ya? Dik, laran riye to, Dik? Ya. Sore. Ayo, kireget deh. Bisa. Nah, saiki sikile wis resik. Wis terus saya apa? Pun, Dik. Ya wis ya. Nang Bali, sak udan. Ya. Saya Kong. Apa? Sandalku keri. Wis kono, siko. Lho piye to, Sat? Kok sandal iso keri? Ayo ngono iki ta cah nom saiki. Untuk harus sandal we nganti lali. Padahal sandal iki ya penting. Men aja kena ri. Kena beling. Tidak belek lah. Kuwi Ya penting banget Dik, dan iki wae neprek mah ngidak belek. Untung ora ono beling. lah kuwi sandal kuwi penting. Kayak lemek kayak awake dhewe ya toh. Ora kesandung barang kan kadang-kadang ono kesandung nek nggo sandal kan yo meso ora lara ya toh. Lah ya kuwi. Menawa semoga wong urip yo ngono. Kuwi kudune nggawa lemek. Dik, Apa? lan sandale tiang gesang iku napa? Nah kuwi kudune ibadah. Apik harus padha-padha. Lah kuwi engko nek wis apik wis padha-padha ibadah kuwi wong makune ora kelowiyane ora kon kuwi ya. Ngoten to, Dik. Lah iya. Lah disuruh. Lah niku Oh iya. wis mau Sat sandale? Wes, Mbak. Lah yang ngono kuwi ya. Wis yo cepet. Sak Lah udan. ya biar mendung bareng kuwi ya. Marah udan, Dik. Iki ngene Pak. Udane sore deres. Nggih. Ngantani terang awake mlaku-mlaku hubung dhisik. Ngiyem riyen, Dik, mangke ndak malam masuk angin. Pak, Nggih. sandal kuwi penting. Senajan iki dalane kuwi apik Allah, sandal ya tetep dinggo ya Nggih, ta. kula ngertos to, Dik. Aja temen sandal dalane alus, lancar terus nganggo sandal gemeleng ya aja ya. Nggih to, Dik. Semono to wong urip Pripun? senajan wis sukses ya terus makmur dalane lancar. Ane aja nanti ninggalke sandal arupa ibadah dinami. Kados jenengan nggih, Dik. Ya kok iso? Pehne dalane alus, ombe, terus sandale ora dienggo malah dicangking. Ya. Gila juga ya. Aku kok kepikiran benteng kae ya. Bener omongnya putu hujan. Cah cilik ning kok duwe gagasan sing elok tenan.